kersanipun Allah Subhanahu wa taala, kelanosan alhamdulillah. Dan mugi-mugi salat salam tetap kunjung dan kersanipun baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi paringipun rasa syukur kita lan salat punika dadosaken kita dados kalanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang senantiasa pikantuk hidayah maghfirah maunanipun Allah lan benaringan syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila yaumil qiyamah. Amin amin Allahumma amin. Alhamdulillah kita saged kempan malih tanggal pimpinan ngaos dinten Ahad. Ingkang pundi saniki catatipun ngaos kita risalatul mawanah. Sadaya kita mulai mung kita totone kita rumiyin kita niati kalian niat ingkang ikhlas dan mugi-mugi kita senantiasa menyaringkan keikhlasan. Amin amin Allahumma amin. Langsung mawon kita mulai ngaosan kita niki ingkang pundi sakniki bahas mengenai qiraatil ilmi nafi'. Nggih punika membaca ilmu yang bermanfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah nafa'anallahu bihi wa ulum fi darin amin. Faslun hadza tagi utawi iki iku faslun fasal wa yambahilan prayoga. Wa yambahilan prayoga apa yakuna yen ta ana laka kedhe sira apa wiridun wirid min qiraatil ilmi saking maca ilmu an-nafi' kang manfaat. Wa huwa lan utawi ilmu nafi' iku alladzi perkara sila alladzi yasidu kang nambahi apa alladzi fi ma'rifatika ing dalem ma'rifat sira ing dalem weruhe sira bidzatillahi kelawan dzati Allah wa aqwalihi lan pira-pira firmani Allah wa sifatihi lan pira-pira sifati Allah wa af'alihi lan pira-pira perbuatane Allah wa alaihi lan pira-pira nikmati Allah wa ta'rifu lan waruh sapa sira bihi kelawan ilmu waruh ma'in perkara silai ma'amar kakang perintah sinten Allah ka ing sira bi kelawan ma min taati saking taat maring Allah wa nahaka lan nyegah sinten Allah ka ing sira an maksiatihi saking maksiat maring Allah wa yurithuka lan marisake apa ilmu ka ing sira marisake zuhdan ing zuhud fit dunya ing dalam dunya wa rabbatan lan temen fil akhirati ing dalam akhirat wa yubasyiruka lan maruhake apa ilmu ka ing sira bi uyubi nafsika kelawan pira-pira aib lan pira-pira cacate nafsu sira wa fati amalika lan pira-pira penyakite pira-pira amal sira wa makayiti atuwika lan pira-pira tipuane musuh sira. Fasal. Dan sepatutnya bagi dirimu wahai murid memiliki wirid dari membaca ilmu yang bermanfaat. Napa ilmu yang manfaat niku nggih punika suatu ilmu yang bisa menambah pengetahuan terhadap zat Allah, firman-firman Allah, sifat-sifat Allah, perbuatan-perbuatan Allah, nikmat-nikmatipun Allah. Dan kamu mengetahui dengan ilmu tersebut perkara yang Allah perintahkan kepadamu berupa kewajiban mentaatinya dan perkara yang Allah larang terhadapmu berupa bermaksiat kepadanya. Dan ilmu tersebut dapat mewariskan sifat zuhud terhadap dunia dan cinta terhadap akhirat. Dan juga ilmu tersebut menampakkan aib-aib keburukan dirimu, berbagai penyakit di dalam amal-amalmu dan tipu daya musuhmu. Keterangan saderenge teng bab saderenge niku kita sampun diutus kalian Imam Haddad untuk memiliki wirid arupi maos Al-Qur'an. Lajeng Imam Haddad sakniki ngutus kita supados nggada wirid arupi maos ilmu ingkang manfaat. Terus napa ilmu ingkang manfaat niku nggih menika wa huwal ladzi yasitu fi ma'rifatika bidzatillahi wa aqwali wa sifatihi wa af'alihi wa alaihi. Nggih menika suatu ilmu yang bisa menambah pengetahuan kita terhadap zat Allah, firman-firmanipun Allah, sifat-sifat Allah, perbuatan-perbuatanipun Allah lan nikmat-nikmatipun Allah. Dan ugi dengan ilmu niku kita saged dadosaken kita ugi dengan ilmu niku saged dadosaken kita semerap dhateng perkawis ingkang Allah perintahkan dan Allah larang dhateng kita. Ugi ilmu niku saged mewariskan dhateng kita sifat zuhud lan cinta dhateng akhirat. Semerap dhateng aib-aib keburukan kita kiambak lan semerap dhateng penyakit-penyakit ingkang menyerang dhateng amal-amal kita, kados dunia riya dan lain-lain. Wonten kitab Minhajul Abidin tentang bab Aqobatullah mengenai ilmu. Teng mriku Imam Ghazali ketika mengutip hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslim." Menuntut ilmu itu merupakan suatu kewajiban, suatu kefarduan bagi tiap-tiap muslim. Teng mriku Imam Ghazali membahas, kinten-kinten ilmu napa niki ingkang kita diwajibkan untuk mempelajarinya kados keterangan ingkang wonten teng hadis niku. Monggo dijelaskan kalau Imam Ghazali teng mriku teng kitab Minhajul Abidin dijelaskan.
bahwa fa'lam annal uluma allati talabuha fardun fil jumlati salasah. Maka ketahuilah bahwa sungguhnya ilmu-ilmu yang menuntutnya itu merupakan suatu kefarduan di dalam secara umum, secara global, niku enten tiga. Ya punika ilmu tauhid wa ilmu sir akni bihi ma yata'allaqu bil qalbi wa masa'ihi wa ilmu syariat. Secara umum ilmu ingkang kita diwajibkan untuk mencarinya, untuk mempelajarinya, ya punika enten tiga. Ya punika setunggal niku ilmu tauhid, nomor kali ya punika ilmu sir akni bihi ma yata'allaqu bil qalbi wa masa'ihi. Jadi maksud dengan ilmu sir ya punika ilmu segala ilmu yang berkaitan dengan hati dan berbagai tindakan hati. Kados dene ilmu tasawuf, niku. Wa ilmi syariat, dan yang nomor 3 nggih menika ilmu syariat. Terus ilmu ingkang wajib kita pelajari menurut Imam Ghazali wonten kitab Minhajul Abidin niki. Secara umum ilmu ingkang wajib kita pelajari enten 3. Ingkang pertama nggih menika ilmu tauhid. Ingkang pundi ilmu niki akan mengantarkan kita langkung kenal dhateng Allah lan Rasulullah supados semakin yakin dhateng kaesaanipun Allah, paham tentang sifat-sifatipun Allah, sifat-sifatipun Rasulullah, pundi sifat ingkang wajib bagi Allah lan pundi ingkang sifat ingkang wajib bagi Rasulullah, lan pundi sifat ingkang mustahil damel Allah lan pundi damel Rasulullah. Dados ilmu niki akan mengantarkan kita semakin paham, semakin kenal dhateng Allah lan Rasulullah. Karena itu memang kewajiban pertama kita sebagai hamba, kados dene dawuhipun Imam Ghazali, nggih punika wajib mengenal tentang zat ingkang kita sembah. Imam Ghazali ngendikan fa innaka awalan yajibu 'alaika an ta'rifa al-ma'buda tsumma ta'budahu. Sesungguhnya yang pertama kali wajib atas dirimu nggih punika mengenal zat yang kau sembah, kemudian kau menyembahnya. Pertama kali yang wajib bagi dirimu ialah an ta'rifal ma'bud, mengetahui zat yang kau sembah, tsumma ta'budahu, kemudian kamu menyembahnya. Wa kaifa ta'budu man la ta'rifu bi asma'ihi wa sifati dzatihi wa ma yajibu lahu wa ma yastahilu lahu wa ma yastahilu fi na'tihi. Maka dan bagaimana bisa kamu itu menyembah zat yang engkau sendiri tidak mengenal terhadap nama-namanya, tidak mengenal terhadap sifat-sifat zatnya, tidak mengetahui apa yang wajib baginya dan apa yang mustahil baginya. Bagaimana bisa kamu menyembah zat yang demikian ini? Farubbama ta'taqidu fihi wa fi sifatihi syai'an wal iyadu billah mimma yukhaliful haqqo fatakunu ibadatuka hibaan mangsura. Bisa jadi ketika kita niki mboten belajar ilmu tauhid, mboten belajar sifat-sifat Allah, mboten niku sifat mustahil, sifat napa sing wajib bagi Allah, napa sing mustahil bagi Allah. Ketika tidak mempelajari hal niku, bisa jadi engkau meyakini tentang zat Allah dan sifat-sifatnya, akan suatu zat meyakini tentang suatu zat dan sifat yang ternyata sifat dan zat itu bertentangan dengan kenyataan, dengan kebenarannya. Maka yang kita niki nggak ada persepsi salah, tidak sesuai dengan kenyataannya, menyangka sifatipun Allah demikian ternyata demikian, nyangkane sifatnya Allah ngeten, ternyata kenyataannya boten kados mekaten. Mongko niku saged dadosaken danipun Imam Ghazali fatakunu ibadatuka hibaan mansur. Maka jadilah ibadahmu itu bagai debu yang berserakan. Tetese ngaos kitab kata kitab Aqidatul Awam, kitab Kifayatul Awam niku penting. Supados kita niki langkung kenal dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kata niki danipun Imam Ghazali fa innaka awalan yajibu 'alaika an ta'rifa al-ma'bud tsumma ta'budahu. Sesungguhnya yang pertama kali wajib bagimu ialah mengetahui zat yang engkau sembah kemudian kamu menyembahnya. Nomor kali nggih punika ilmu ingkang wajib kita pelajari nggih punika ilmu tasawuf. Supados saged sumerep dhateng penyakit-penyakit hati, penyakit-penyakit amal kita lan tipu daya nafsu. Jadi kados ingkang kita pelajari kados ngaos kitab Hikam, kitab Ihya lan kitab-kitab lintune. Kitab Risalatul Awanah niki lan kitab-kitab tasawuf lintune. Niku kita supados sumerep dhateng penyakit-penyakit hati lan penyakit-penyakit amal kita. Nomor 3 nggih punika ilmu ingkang wajib kita pelajari nggih punika mempelajari ilmu fikih. Ilmu fikih niku wajib juga kita pelajari. Coba semerap datang halal dan haram, sah dan tidak sah, khususnya dalam perkawis-perkawis ingkang sak bendentene kita jalani, kata dene wudu, salat, thaharah, poso niku wajib kita pelajari. Coba terus napa ingkang kita lampahi niku sah. Ya niku lah. Terus
Wonten kitab Ihya niku dijelasaken, wonten kitab Ihya niku kita dijelasaken ketika kita thalabul ilmi, berarti kita niku sedang mencari sesuatu yang paling afdol. Ketika kita mencari ilmu, ketika kita thalabul ilmi, berarti saat niku kita sedang mencari sesuatu yang paling utama. Kelantan dawuhipun Imam Ghazali wonten kitab Ihya, wa adamul asya'i rutbatan fi haqqil adami as-sa'adatul abadiyah. Dan paling agungnya sesuatu menurut hak manusia, menurut hak anak Adam ialah kebahagiaan abadi. Sesuatu yang paling agung di sisi manusia nggih punika kebahagiaan abadi. Wa afdhalul asya'i ma huwa wasilatun ilaiha. Dan paling utamanya sesuatu nggih punika sesuatu yang bisa menyampaikan kepada kebahagiaan abadi niki. Paling agungnya sesuatu nggih punika kebahagiaan abadi, dan paling utamanya sesuatu nggih punika sesuatu yang bisa mengantarkan seseorang mendapatkan kebahagiaan abadi niki. Wala yatawassala ilaiha illa bil ilmi wal amal. Dan seseorang tidak akan bisa sampai kepada kebahagiaan abadi kecuali dengan ilmu dan amal. Terus kendaraan untuk sampai datang kebahagiaan abadi nggih punika ilmu lan amal. Wala yatawassalu ilal amal illa bil ilmi bi kaifiyatil amal. Dan seseorang tidak akan bisa sampai terhadap amal kecuali dengan ilmu pengetahuan tentang bagaimana caranya beramal. Terus mriki dijelaskan bahwasanya paling agungnya sesuatu nggih punika kebahagiaan abadi. Dan paling utamanya sesuatu nggih punika sesuatu yang bisa menyampaikan kepada kebahagiaan abadi. Dan sesuatu yang bisa mengantarkan kepada kebahagiaan abadi namung enten kalih nggih punika ilmu lan amal. Lan amal dados enten kalih isin saged menyampaikan nggih punika ilmu lan amal. Dan amal itu pun tidak akan bisa sampai dilakukan kecuali dengan ilmu. Kita ajeng kelampai sholat tidak akan bisa melaksanakan sholat kecuali dengan tata cara, dengan ilmu tentang bagaimana tata caranya sholat. Maka fa'aslu sa'adati fid dunya wal akhirah wal ilmu. Tentu kesimpulannya sumber daripada kebahagiaan dunia dan akhirat niku ilmu. Ilmu adalah paling utamanya sesuatu. Fa'inal ilma idza kana afdhalul umur kana ta'allumuhu talaban lil afdal fa kana ta'limuhu ifadatan lil afdal. Sesungguhnya tatkala ilmu itu merupakan paling utamanya perkara, maka mencari ilmu pun itu mencari sesuatu yang paling utama. Karena ilmu ini adalah sesuatu yang paling utama, maka mencari ilmu itu merupakan bentuk wujud mencari sesuatu yang paling utama. Bahkan tiyang sing wafat dalam keadaan thalabul ilmi niku wafate syahid. Fakana ta'limuhu ifadatan lil afdal. Maka mengajarkan ilmu pun itu juga merupakan bentuk memberikan manfaat yang paling utama. Terus mengajarkan ilmu niku merupakan suatu bentuk memberikan manfaat yang paling afdal. Niki saged dados alternatif bagi kita ingkang pengen sedekah tapi mboten gadah yatra. Niku nggih saged sedekah ilmu. Karena ketika mengajarkan ilmu niku sami mawon kalih memberikan sesuatu yang paling utama. Lah ilmu nggih mboten gadah pisan. Niki nggih bahaya nih. Lah ilmu mboten gadah pisan nggih ngaos rumiyin ta. Ngaos rumiyin, usaha rumiyin, penting usaha. Supados mboten zong dua-duanya. Yatra mboten gadah ilmu nggih mboten gadah. Nggih ngaos rumiyin ta. Mangke disebaraken, diajaraken. Katen memang faqidu syai' la yutihi. Orang yang tidak memiliki sesuatu itu tidak akan bisa memberi. Lah kita mboten gadah sesuatu nggih mboten saged memberi. Napa sing kita punya nggih niku lah sing saged kita napa sing kita miliki nggih niku sing saged kita paringaken. Enten otak kita niki isine aib-aib tetangga, nggih niku lah sing bakal kita paringaken dhateng tiyang lintu. Terusé toksik. Bahaya. Tak isine aib-aib tiyang tok akhire mangke sing sekitare nggih niku yang diberikan kepada sekitare. Niku bahaya. Tapi lah isine tidak ada aib tapi isine niku sesuatu sing manfaat. Sing diparingaken nggih niku sesuatu yang manfaat. Dan niku akan kembali dados pundi-pundi bekal kita teng akhirat mangke. Nah, keranten ilmu niku merupakan sesuatu yang paling utama. Keranten ilmu niku sesuatu yang paling utama. Terusé mboten heran lan mau ngendikaken kalau Imam Syafi'i mencari ilmu itu adalah wujud daripada mencari sesuatu yang paling utama. Terusé mboten heran yen para ulama niku ketika mencari ilmu niku jujur-jujuran. Sangat fanatik datang ilmu. Kula mantun maos bukunipun Syekh Abdul Fattah. Niku enten 3 buku judul berbeda karanipun beliau, tapi dengan satu tema. Beliau niku menjelaskan tentang
napa nggih. Jelasaken tentang kegigihanipun ulama dalam menuntut ilmu. Kegigihanipun ulama dalam menuntut ilmu. Niku enten Arabi nggih enten terjemahanipun. Tentang mengisahkan tentang kesabaranipun ulama, kecintaanipun ulama tentang ilmu niku teng mriku kata kisah-kisah ingkang sae. Enten Syekh namanya Syekh Hasan Al-Lulu'a. Beliau niku selama sekawan doso tahun, beliau mboten pernah tilem saya niku tilem dalu maupun saya niku tilem siang kecuali teng dodonipun beliau niku tergeletak suatu buku. Terus selama 40 tahun baik itu tidur siang maupun tidur malam tidak pernah beliau tidur kecuali di dadanya itu ada buku yang tergeletak. Dalam artian beliau selalu bersanding kalian buku, mesti maca buku. Terus lah napa terpisahnya beliau kalian buku pas tilem niku sampai tergeletak nang buku. Wonten malih enten kisah Syekh Muhammad bin Ahmad Al-Baghdadi, seorang ahli nahwu. Beliau niku menghabiskan waktunya damel thalabul ilmi. Bahkan dalam perjalanan pun beliau niku tetap ngaos. Dalam perjalanan pun beliau niku tetap ngaos. Sehingga karanten boten terlalu fokus tentang perjalanan pun beliau niku tetap ngaos, sehingga beliau niku boten fokus datang jalan yang beliau tempuh. Sehingga seringkali beliau niku terperosok datang jurang. Saking boten fokusin dalam fokusnya tentang buku yang beliau baca. Enten malih Imam Qadiyat nanti mengisahkan tentang biografi ini Imam Faqih Abu Muhammad Abdullah bin Ishaq. Beliau niki Imam Faqih Abu Muhammad Abdullah bin Ishaq niki tatkala pertama kali mlebet sekolah, tasih alit beliau, mungkin nggih tasih SD ngoten niku. Beliau niku belajar sewengi muput, akhirnya tiang sepahe ibune niki prihatin napa nggih? Ngesakaken ngoten. Wis le jo sinau bengi-bengi, turu. Akhirnya kalau diutus ibune nggih tilem akhirnya beliau. Tilem, tapi ketika ibune niki sampun tilem, beliau langsung buka buku malih nguripaken damar ublik malih sinau malih. Niki beliau sing alit terus ngaten. Sinaune napa seneng, kecanduan. Mboten malah mboten leren di kengkeni. Mboten niku si Abdul Halim, yang kisah niki kata sangat niku kisah tentang niku, tentang karanipun si Abdul Fattah niku. Mboten niku si Abdul Halim mengkisahkan kisahipun Syekh Abdul Barakat. Beliau Syekh Abdul Halim niki mengkisahkan datang putune Syekh Abdul Barakat. Syekh Abdul Halim mengkisahkan niki datang putune Syekh Abdul Barakat. Beliau ngendikan, "Leh biyen bae sampeyan niku Syekh Abdul Barakat iku nalikane nang WC, beliau iku ngutus aku untuk maca kitab, macane iku diongkon banter aku. Aku diongkon maca kitab, macane sing banter. Ben supaya beliau Syekh Abdul Barakat sing enek nang WC iku krungu ilmu sing tak waca. Terus beliau meskipun di dalam WC pun beliau masih berharap untuk mendapatkan tambahan ilmu. Antar Malik kata saya Ibnul Jahm. Lah disuwe kula asmane ini sinten. Beliau nanti ngendikan jikalau aku ngantuk bukan pada waktunya. Beliau nanti ngendikan aku ngantuk duduk pada waktunya. Mongko aku bakal ngusir rasa ngantuk iku karo maca buku. Lah aku ngantuk durung waktune, durung wae turu tapi kok wis ngantuk, mongko tak usir karo maca buku. Karena sifatnya menungso kan ketika bertemu kalian sesuatu sing dia sukai, sing dia cintai, ini kan sing asale lemes jadi semangat, sing asale ngantuk terus hilang ngantuknya. Ketika kita angsal sesuatu kiriman sing kita senengi, misal ditumbasaken apa lah sesuatu yang kita senengi, sing asale lemes niku saged semangat, sing asale ngantuk saged hilang ngantuknya. Ketika seseorang ini bertemu dengan sesuatu yang ia sukai, Nah, Syekh Abdul Barakat nih ketika ngantuk niku beliau ngusir ngantuk ini kalian Syekh Abdul Barakat. Syekh Ibnul Jahm niki ketika ngantuk niku ngusirnya kali maos buku. Katan beliau ketika bertemu buku niku beliau seneng. Berarti yang senengnya niku ilang ngantuknya. Nggih. Benten kali kita sakniki 5 menit maca buku mripat niku panas. Panas pun ngantuk. Tilem. Mboten kuat, tahan lama niku. Pokok teng mriku teng karanganipun Syekh Abdul Fattah niku buku niku mengisahkan kecintaanipun ulama tentang ilmu. Bahkan beliau rela berkorban apapun demi ilmu. Rela berkorban
apapun demi ilmu, rela menempuh perjalanan jauh demi ilmu. Kados kisahipun ingkang dilampahi kalian sahabat Jabir bin Abdullah. Jabir bin Abdullah ini ketika beliau mireng enten salah setunggalipun sahabat ya punika Abdullah bin Unais ingkang memiliki hadis ingkang belum beliau dengar. Terus Abdullah bin Unais ini gak ada hadis ingkang dereng dimirengaken kalih sahabat Jabir bin Abdullah. Ketika semerap niku beliau sahabat Jabir bin Abdullah niki langsung tumbas unta untuk didamel berkendara dan dalamnya Abdullah bin Unais. Langsung tumbas unta. Lan ngrene Abdullah bin Unais ini boten cedhek untuk menempuh jarak antar ngrene Jabir bin Abdullah teng daleme sahabat Abdullah bin Unais niki menempuh 1 bulan perjalanan beliau tempuh demi satu hadis, demi mirengaken satu hadis. Beliau ajre ketika beliau wafat beliau dereng sempat mirengaken hadis kala wau. Niki ceritanipun para ulama tentang ilmu. Ugi rela berkorban harta. Beliau ugi rela berkorban harta para ulama. Enten kisahipun Syekh Muhammad bin Salam. Beliau ketika belajar kelan gurune, Syekh Abdullah bin Salam ketika belajar kelan gurune nulis kan. Gurune niku mendiktekan suatu ilmu, nerangkan suatu ilmu didikte. Nah, beliau Syekh Muhammad bin Salam niki nyatet. Ketika nyatet penae niku buklek. Lho kok pena seni niku kados ana apa nggih boten sempat. Pokok buklek lah. Boten saged dimanfaataken. Akhirnya keranten beliau niki khawatir tertinggal ilmu sing disampaikan kalian guru ini langsung Syekh Muhammad bin Salam langsung ngendikan, sapa sing gelem pulpene tak tuku rego sak dinar." Untuk pulpen niku harga 1 dinar niku bukan harga yang wajar. Niku harga yang tinggi untuk seukuran pulpen. Akhirnya kahta niku tiang-tiang sing menawarkan pulpen ini. Nah, beliau rela mengeluarkan uang lebih untuk beli 1 pulpen ajre khawatir ketinggalan ilmu niku. Ugi enten kisah sing sami tumbas pulpen rego sak dinar ketika teng salah tunggal medal supaya kula asmane ulama sinten niki. Monten niku beliau angsal inspirasi, angsal suatu ilmu. Beliau langsung pengen cepet-cepet nyatet, ajre ketinggalan. Ajre ical ilmu niku. Pengen cepet-cepet nyatet tapi beliau betul-betul pulpen akhirnya niku tumbas pulpen dengan harga tinggi. Oke, enten kisahipun Syekh Ahmad Al-Hajjar. Syekh Ahmad Al-Hajjar niku beliau nanti salah setunggal penudal ningali tiyang sajian kitab. Beliau Syekh Ahmad Al-Hajjar niku beliau nanti salah setunggal penudal ningali tiyang sajian kitab. Sedangkan waktu niku beliau niku mboten beto yatra. Mboten beto yatra. Akhirnya beliau langsung spontanitas ngedol racokane niku. Ngedol gamise, damel tumbas kitab. Pokok beliau lah damel ilmu niku mboten hitung-hitungan. Apapun beliau korbankan. Bahkan niku enten kisahipun sampai enten ulama bahkan enten salah setunggalipun ulama sing sampai ngedol bihole bapake. Ngedol kendaraane bapake. Damel tumbas kitab. Soalnya beliau nanti nyuwun datang bapake, tapi panjang nih kisah. Nate nyuwun datang bapake, "Pak, tumbasno kitab niki." "Oh iya le, enteni bapak, ya enteni bapak duwe." "Oh nggih, Pun." "Niki bapak sampun janjeni dina iki, bulan iki, engko tak tukokno." Tapi ternyata setelah jatuh tempo ternyata mboten ditumbasaken nih, mboten ditumbasaken kalian bapake. Akhirnya ketika salah dengan perjalanan niki bapak dan salat sebelum pertemuan kalian seseorang niku perjalanane pertemuan niku dangu. Akhirnya didol lah niki. Didol akhirnya niku. Didamu tumbas kitab. Maten niku tapi angsal gantos niku mangke, angsal gantos bihol ingkang sae. Bapak angsal gantos ingkang sae. Ketika semerap bihol didol di kendaraanku iki gak enek. Nah, teman sing rapat saran beliau niku semerap. Iki apa jenenge? Biholmu iki didol ambek anakmu. Yo wis iki saiki tak ganteni. Bihol sing luwih apik. Ngono. Pokok to mriku napa namine? Bahkan enten napa namine? Bahkan enten ulama ingkang sampai napa nggih? Melakukan hal-hal ekstrim. Enten ulama sing sampai saking cintane tentang ilmu niku sampai melakukan hal-hal ekstrim. Nggih punika sampai beliau niki mboten nikah. Saking cintane tentang ilmu niku sampai beliau niki mboten nikah. Bahkan beliau Syekh Abdul Fattah niku enggak ada kitab. Ngarang kitab niku judulipun Al-Ulamaul Uzzab.
ulama-ulama jomblo. Niku enten niku. Ulama-ulama jomblo. Terus ulama jomblo niku enten, tapi jenengan nyontoh sing nikah mawon lah. Nah, beliau Syekh Abdul Fattah mriku mboten wantun kathah tegese ulama uzur niki nggih lumayan kathah. Beliau Syekh Abdul Fattah mriku pedale iki. Teng mriku mboten wantun menetapkan alasan apa yang menyebabkan beliau-beliau ini mboten nikah, mboten wantun menetapkan alasan iki. Tapi beliau ini mencoba mengutarakan beberapa alasan yang bisa jadi alasan itu menjadi alasan beliau untuk tidak menikah. Di antaranya nggih menika ketika menikah niku tanggung jawab semakin besar. Mboten niku saged mencegah saking thalabul ilmi, kanten termasuk niku napa namine? Termasuk napa namine? Ketika termasuk napa bahaya-bahayane nikah, terus nikah nggih ugi enten manfaate, kata manfaate ugi enten bahaya-bahayane. Niku diantaranya saged condong datang dunia, nyebabaken seseorang niku semakin condong datang dunia. Wah niku termasuk niki saged nebihaken seorang niku saking ilmu. Ngoten. Kira lagi atus mengatakan lah. Wonten dilajengaken Bismillahirrahmanirrahim wa hadzal ilmu tsabitun fil kitab. Wa hadzal ilmu lan ta ikilah ilmu iku tsabitun tetep fil kitab dalam kitab nggih menika Al-Qur'an maksude wa sunnati lan sunnah wa kutubil a'immati lan pira-pira kitab pira-pira imam wa qad jama'ahu lan teman-teman ngumpulake hu ing hadza sapa Imamul Ghazali Imam Ghazali fi kutubi dalam pira-pira kitab Imam Ghazali al-'azimati kang agung al-'azimatil qadri kang agung derajate al-kabiratil khatirati niku kelintu niku al-'azim al-kabiratil khatirati niku nyelat al-khatirati kang gedhe kemuliaane indaman ing dalem nggih wong sileman lahu kang iku tetep kudu iman basyiratun ta peningan ati fitini dalam agama wa rusuhun mantep fil ilmi dalam ilmu wa kamalan sempurna fil yakin dalam yakin fawadib mongko ngelanggengno sapa sira ala mutalaatiha ing atase ningali kitab ningali kutub in kanat lamun ono laka sira apa himatun sejo fi sulukit tariqi ing dalem ngambah dalan warabatan lan temen fil wusul ing dalem wusul tumeka ila maratibit tahqiqi maring pira-pira tingkatane tahqiq. Dan ilmu ini telah dikukuhkan di dalam Al-Qur'an dan Sunnah dan kitab-kitab para imam. Dan sungguh Imam Ghazali telah menghimpun ilmu tersebut dalam kitab-kitabnya yang agung nilainya, yang besar kemuliaannya menurut orang yang memiliki mata nurani dalam agama. Kedalaman dalam ilmu dan kesempurnaan dalam keyakinan. Maka rutinkanlah untuk mengkaji kitab-kitab Al-Ghazali, Imam Al-Ghazali jikalau kamu memiliki cita-cita dalam menempuh jalan thariqah dan keinginan untuk sampai pada tingkatan-tingkatan hakikat. Terus ilmu manfaat ingkang kados didefinisiaken kalian Imam Haddad wonten kitab niki. Nggih punika niku semua sampun terhimpun wonten Al-Qur'an, hadis lan kitab-kitabipun para ulama. Monggo niku dari sekian banyak kitab-kitab karanganipun ulama, beliau Imam Haddad niku merekomendasikan karyanipun Imam Ghazali. Danipun beliau waqad infaradat al-kutubu al-Ghazaliyatu min bainil kutubil muhaqqiqina minas sufiyah bil jam'i wat tahrir wa husulit ta'thir al-katsir fi zamanil qasir. Dan sungguh kitab-kitab Imam Ghazali itu memiliki nilai keistimewaan tersendiri di antara kitab-kitabnya para muhaqqiqin dari kalangan kaum sufi dari sisi kelengkapan perumusan konsep, penyusunan dan bisa mendapatkan hasil di dalam waktu yang singkat. Maksudnya yang ngawas kitab Imam Ghazali niku napa saged mendapatkan dampak dalam terhadap hati dalam jangka mendapatkan dampak yang banyak untuk hati meskipun itu dalam jangka waktu yang pendek. Niku keunggulanipun kitabipun Imam Syafi'i. Mungkin saged disebut Imam Haddad. Imam Haddad ini saged disebut mungkin sebagai fane Imam Ghazali. Karena seringkali beliau niku ngutip keteranganipun Imam Ghazali wonten kitab-kitabipun beliau. Bahkan boten namung sekedar ngutip mawon, teng beberapa kitabipun Imam Haddad beliau niki bahkan memuji lan merekomendasikan karyanipun Imam Ghazali. Contohnya kados teng kitab Risalatul Mawanah niki. Ugi teng kitab Dawatul Tamah beliau nggih merekomendasikan kitabipun Imam Ghazali. Bahkan teng kitab Fusulul Ilmiyah niku Imam Haddad ngantos ngendikan, "Tsumma innaka idza nadarta ila ma allafahu a'immatud din
Kemudian sesungguhnya dirimu tatkala kamu melihat apa yang ditulis oleh para imam-imam agama minal kutubin nafiat, daripada ilmu-ilmu yang manfaat, daripada kitab-kitab yang bermanfaat, lam tara syai'an minha ajma'u li hadhil ulum al-madhkurati fi kutubil imamil hujjatil Islam al-Ghazali. Maka niscaya engkau tidak akan menjumpai pembahasan yang amat lengkap mengenai ilmu ini melebihi buku-buku karyanipun Imam Ghazali. Mithlul Ihya wal Arba'in al Asli Minhajul Abidin Bidayatul Hidayah. Seperti halnya kitab Ihya Arba'in Usuluddin Minhajul Abidin Bidayatul Hidayah. Wa hadza ya'rifu man ta'ammalahu wa ahsanan nadari fihi min ahlil haqqi wal insafi wa babil basair fiddin wa ma yunkiruhu illa khabiyun jahilun aw rasmiyun mutajahilin. Kemudian hal ini sebagaimana diketahui dan ditelaah oleh orang-orang yang berpengetahuan luas dalam agama, tidak ada yang mengingkarinya, tidak ada mengingkari keistimewaanipun kitabipun Imam Ghazali niki kecuali orang-orang sing bodoh. Illa khabiyun jahil, kecuali orang-orang yang dungu lan bodoh, aw rasmiyun mutajahil, atau orang yang sebenarnya itu paham tentang keistimewaanipun Imam Ghazali tapi dia pura-pura bodoh, pura-pura tidak tahu. Terus kitab Imam Ghazali niku sampun diakui oleh banyak ulama. Salah satunggalipun nggih Imam Haddad niki. Seorang ingkang terkenal kewaliane, beliau niku mengakui keilmuanipun Imam Ghazali. Kados boten namung Imam Haddad mawon, kados ini Said Al-Qutb Asy-Syaikh Abdullah bin Abi Bakar Ali terus niku beliau memuji kehebatanipun Imam Ghazali lan kitab-kitabipun beliau. Beliau ngendikan ajma'al ulamaul arifun billah, para ulama arif itu telah bersepakat alla annahu la syai'a anfa'u lil qalbi wa aqrabu ila ridha rabbi subhanahu min mutaba'atil Ghazali wa mahabbati kutubihi. Bahwa sungguhnya tidak ada sesuatu yang lebih bermanfaat bagi hati dan lebih mendekatkan kepada ridha Allah daripada mengikuti Imam Ghazali dan cinta terhadap kitab-kitabnya. Wa kutubul Ghazali lubabul kitab wa sunnah. Kitabnya Imam Ghazali ini merupakan intisari daripada Al-Quran dan Sunnah. Wa lubabul makul wal mangkul, dan merupakan intisari daripada sesuatu yang bisa dijangkau oleh akal dan sesuatu yang tidak bisa dijangkau oleh akal. Dan saya masyhur niku wa man lam yutali ihya fama fihi haya. Sinten yang sing mboten nate maos kitab ihya mongko dia tidak memiliki rasa malu. Niku supados seseorang niku maos kitab ihya niki. Ini danipun Habib Zain bin Smith. Oke katalah sing sanjang karo ngaten. Bahkan teng kitab Ithaf, teng kitab Ithaf saranipun ihya niku teng mukadimah. Teng mukadimah niku dingendikan, laukanan nabi ba'dan nabi lakana Ghazali. Lah enek nabi sakwise Kanjeng Nabi Muhammad, niscaya Imam Ghazali lah orangnya. Niku ngatos dingendikan kados ngaten. Terus kata lagi kisah keistimewaanipun Imam Ghazali. Ibu nonton niku tali ini. Aduh. Sing kula. Boten lajengaken. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alaika. Abaya ini ugi abaya ini ugi napa? Nyaranaken kita untuk maos-maos kitab tauhid ngeten iki. Maos-maos kitab tauhid lan kitab-kitab tasawuf. Jika terus karanipun Syekh Notailah, Syekh Abdul Qadir, ngoten niku Syekh Imam Ghazali niki. Wa alaika lan tetepon sapa sira bil iktsari kelawan ngakeh-akeh min qiraati kutubil hadisi, saking maca pira-pira kitab hadis wa tafsir dan tafsir, wa min mutalaati kutubil qaum, lan saking ningali pira-pira kitab qaum amatan halikape fa inna dalika mongko satemene mungkon mutalaah iku fathun pembuka ati amun kang umum. Wa sulukun lan perilaku tamun kang sempurna kama kaya perkara selaima kala kang ngendika sapa ba'dul arifina sebagian arifin. Hendaknya dirimu perbanyak membaca kitab hadis, tafsir, dan berbanyak mengkaji kitab-kitab ulama secara umum. Sesungguhnya demikian itu pembuka yang umum dan perilaku yang sempurna, seperti yang dikatakan oleh sebagian orang-orang arifin. Walakin jambahilaka antahtariza min mutola'ati ma yastamilu min rasailihim alal umur al-ghamidati wal haqa'iqil mujarradah.
Akan tetapi hendaknya dirimu menjaga diri dari mengkaji suatu keterangan yang terkandung dari karya tulis dari para ahli hakikat mengenai berbagai persoalan yang samar dan berbagai hakikat yang abstrak. Wa hadhil asya tujadu fi aktsari mu'allafati Syekh Muhammad ibni Arabi wa fi syai'in min rasailil Imam Al-Ghazali kal Mi'raj wal Madmuni bihi. Dan keterangan-keterangan semacam ini ditemukan di kebanyakan karangan Syekh Muhammad bin Arabi dan juga dalam risalah Al-Imam Ghazali seperti kitab Al-Mi'rajus Salikin dan Al-Madmunu bihi ala ghairihi. Jadi meskipun kita diutus untuk ngata-ngatakan mengkaji kitab-kitabipun para ulama, cuma kita kedah sadar datang kemampuan kita pun ngantos maos kitab-kitab ingkang susah dipahami, ingkang mengandung pembahasan-pembahasan hakikat ingkang abstrak, ingkang sulit dipahami. Kados dene keteranganipun ingkang sering ditemukan wonten karanipun Ibnu Arabi dan beberapa wonten risalahipun Imam Ghazali. Senes kitab ingkang salah tapi kita nek ingkang bakalan kesulitan memahami. Terusé mending ditebi tinimbang mangke salah paham. Wa qad dzakara Syekh Az-Zarruq fi Ta'isil Qawaid qaidatan fi tahdir minal kutubi allati tajri hadzal majra farajiha in syi'ta. Dan sungguh telah berkata Syekh Az-Zarruq di dalam kitabnya Ta'isil Qawaid akan suatu kaidah dalam berwaspada terhadap kitab-kitab yang memperlakukan pola keterangan semacam ini. Maka merujuklah kalian pada kitab-kitab tersebut jikalau kamu berkehendak. Walam yadkur fi jumlatiha mu'allafat Syekh Abdul Karim Al-Kailani li'annahu muta'akhirun wa mu'allafatuhu min indi akhiriha mimma yanbahi al-ikhtiras anha itharan lis-salamah. Dan beliau Syekh tidak menurunkan karangan-karangan Syekh Abdul Karim Al-Kailani termasuk di dalam sejumlah kitab yang harus diwaspadai. Karena sesungguhnya Syekh Abdul Karim ini merupakan ulama mutakhir dan tulisan beliau dari akhir karya-karyanya itu termasuk tulisan yang sepatutnya waspada terhadap tulisan itu karena mengutamakan untuk tujuan mengutamakan keselamatan. Fa'in qolal qail, maka jikalau seorang itu berkata, ada seorang yang berkata, la ba'sa alayya fi mutala'atil kutubi li'anni akhidhu ma afhamuhu wa aslimu ma la afhamuhu liqailihi. Maka jikalau ada orang berucap, gak apa-apa, tidak mengapa bagi saya dalam mengkaji kitab-kitab ini, karena sesungguhnya saya tidak akan mengambil pengetahuan yang yang saya dapat memahaminya dan saya akan memasrahkan pengetahuan yang saya tidak dapat memahaminya kepada sang pengucap yang berkata, qila lahu qad insafta wa nahnu innama nahsya 'alaika mimma tafhamuhu an tafhamahu ala ghairi wajhihi fatadilla an sawa'is sabil kama waqa'a. Ya, dikatakan kepadanya, sungguh Anda telah bertindak adil dan kami hanyalah khawatir menimpa atas diri Anda dari suatu pengetahuan yang Anda telah memahaminya. Kalau Anda memahami hal tersebut bukan dengan pemahaman yang seharusnya, tidak dengan pemahaman yang seharusnya, maka Anda menjadi tersesat dari jalan yang lurus. Kama waqa dzalika liaqwamin aqafu ala mutala'ati hadhil kutub fasaru fi zindikotin wa ilhatin wa qalu bil hulul wal ittihad fala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Sebagaimana terjadi hal tersebut kepada berbagai kelompok orang yang mereka terus-menerus mengkaji kitab-kitab tersebut, maka jadilah mereka dalam kondisi zindik, ateis dan sesat menyimpang, dan mereka berpendapat adanya hulul dan ittihad, dan mereka berkata akan hulul dan ittihad. Maka tidak ada daya dan tidak ada kekuatan kecuali dengan pertolongan Allah yang Maha Luhur dan Maha Agung. Terus ini kau anjuran-anjuran saking Imam Haddad supaya terus kita niki maos ilmu yang manfaat terus kita untuk ngaji. Nggih memang leres, sing penting niku atine, niku memang leres nih. Sing penting niku atine, percuma ngaji lah atine elek, percuma ngaji lah adabe elek. Nggih niku memang bener. Memang mboten sedanten tiyang sing ngaji niku atine sae, mboten sedanten tiyang sing ngaji niku akhlake sae, niku memang bener. Tapi kan yen sing ngaji mawon berpotensi untuk dados tiyang sing boten sae, normale sing boten ngaji ya ngoten. Seharusnya mikirnya kados mekaten.
malah menjadikan orang yang akhlaknya buruk padahal dia ngaji, terus kita dadosaken niku alat untuk membenarkan kita sing mboten ngaos. Iku loh ngaji tapi akhlak elek. Wis gak usah kok ngono lah. Penting kuat ini. Koyo-koyo lah mboten ngaos niku bener, atine apik gitu. Karena tidak sama seperti dia sing pateng ngaji tapi akhlaknya buruk. Ini pun kados ngaten. Kanten napa namine? Justru kita nih yang nggak ada keyakinan bahwa yang penting niku atine, lah kita nggak ada keyakinan bahwa wis lah yang penting ku atine. Justru yang nggak ada keyakinan kata semanten, napa namine? Niku malah nunjukkan bahwa kita butuh ngaji. Keranten dengan ngaos berseni hati niku malah langkung mudah. Yang penting atine, yang penting atine. Lah nggak ada keyakinan kata semanten malah kedah ngaos. Keranten dengan ngaos niku berseni hati langkung mudah. Dengan ngaos niku kita bakalan diparingi semerap nopo-nopo ingkang jarang kita sadari. Contoh mawon misal masalah ridho tentang takdiripun Allah misal masalah ridho tentang takdiripun Allah. Mungkin ketika kita mboten ngaos untuk selalu ridho tentang ketetapanipun Allah niku berat. Normale yang teng kondisi susah niku berat untuk ridho. Tapi ketika kita ngaos mboten niku kita ningali mirengaken sanes mireng nggih. Maos keteranganipun nasihat Sayyidina Umar misal. Beliau nanti ngendikan Sayyidina Umar nanti ngendikan in sabarta ma'du amrullahi wa kunta ma'juran. Jikalau kamu bersabar, maka ketetapan, maka kejadian yang menimpa dirimu. Jikalau kamu bersabar, maka kejadian yang menimpa dirimu itu akan berlalu dan kamu akan mendapatkan pahala berkat kesabaranmu itu. Wa in jaza'ta ma'du amrullahi wa kunta ma'juran. Dan jika kamu mengeluh, kamu juga akan mendapat. Jika kamu mengeluh akan suatu kejadian yang menimpa dirimu, kamu juga masalah itu juga akan berlalu, tetapi kamu akan mendapatkan hukuman karena kamu telah mengeluh terhadap takdir Allah. Akhirnya ketika mau nasihat Sayyidina Umar kata sengatan, akhirnya kita sadar, lah podo-podo berlalu nih, lah mending aku sabar aja, hatiku iso tenang, lah aku oleh ganjaran. Tinimbang tak kesambat, malah garakno tambah sumpek, lan aku sih oleh hukuman akhirat. Terus setidaknya meski kita sulit untuk ridho, tapi dengan mireng nasihat-nasihat Sayyidina Umar atau nasihat-nasihat ulama nih, sahabat nih, niku saged mempermudah lah setidaknya. Kados misal masalah tobat misal. Dari ngaos mungkin kita berpikiran bahwa tobat itu lah kita mantun nglakoni dosa, ya iku baru tobat. Tapi ya sampun kita ngaos, misal ngaos kita minusania, ternyata kita sadar ternyata tobat itu gak mek nglakoni dosa gedhe tok. Ternyata tobat itu akeh tingkat-tingkatane. Ternyata nglakoni perkara khilaful aula itu ya perlu ditobati. Nglakoni perkara makruh itu ya perlu ditobati. Ternyata merasa telah benar-benar bertobat itu ya butuh ditobati. Ternyata enek kerentek untuk melakukan suatu perkara yang selain daripada ridho Allah itu ya perlu ditobati. Terus dengan niku napa namine? Terus dengan ngaos niku kita saged membersihkan hati niku ngantos bagian-bagian terdalam. Bagian-bagian ingkang jarang disadari kalian manusia, ingkang jarang terjangkau oleh pengetahuan manusia niku saged dijangkau. Karena kita sampun angsal informasi saking pakar-pakar bidang kebersihan hati nggih menika para sholihin. Sehingga penglihatan kita tentang kotoran-kotoran ingkang menempel wonten manah niku semakin detail. Kadang kita dibantu kalian niku pengetahuanipun ulama ingkang kita peroleh saking ngaos. Kadang kalih yang kita niki namung ngandalaken pengetahuan kita kiambel. Pengetahuan kita terbatas. Orang kita mihya niku sinten? Orang kita mihya Ibnu Mubarak niku nate ngendikan, "Ajibtu liman lam yatlubil ilma." Aku ngumon marang wong sing gak ngaji. Aku ngumon marang wong sing gak ngaji. Kaifa tad'uhu nafsuhu ila makrumah. Bagaimana bisa jiwanya itu mengajak kepada kebaikan? Ya apa? Aku ngumon wong sing gak ngaji. Ya apa? Bagaimana bisa jiwanya itu akan mengajak kepada kebaikan? Niku danipun Ibnu Mubarak. Khususnya bagi kita ini yang gampang baper, gampang tersinggung ketika dinasihati secara langsung. Kita kan menungso ini butuh nasihat, butuh nasihat. Sedangkan terkadang kita niki napa enten sing gampang baper, gampang tersinggung ketika dinasihati secara langsung. Soalnya kan enten tipikal memang dia yang ketika dinasihati yang itu saja ini sadar lah nasihatnya niku saya. Cuman aja ngelampain niku gengsi. Engko lah tak lakoni kok timane aku berubah gara-gara dhewe. Akhirnya gara-gara gengsi akhirnya baru dilampahi ini. Nah bagi-bagi tiang ingkang macam ngeten iki mungkin ngaos niku saged menjadi solusi.
untuk angsal nasihat tanpa merasa dihakimi lan digurui. Maos kitab-kitabipun para ulama, maos kitabipun Imam Ghazali, maos kitabipun Imam Haddad, maos kitabipun Syekh Ta'ilah, ugi saged mirengaken pengaosan-pengaosan. Ini kan sehingga kita tetap angsal nasihat tanpa eten rasa gengsi untuk melaksanakan nasihat niku. Ya pokok kita hidup ini jatuhnya butuh nasihat niku sebatas tetap hidup hati kita. Lah kita nih gampang tersinggung dengan nasihat orang lain secara langsung gini niku kata-kata ngaos. Ngoten mawon. Ngoten mawon sing kula ya ngoten lah. Pun wekdal mun telas. Saperlunya sedulur ngaosan kita niki mugi-mugi betawi berkah lan manfaat dhateng kita sedaya. Kirang langkung nyonoki pangapunten. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.